ya. Lagi we. Sahur, sahur. Nah. Sahur, sahur. Duh, ini kita urung masak ini bener. Oh no. Jangan ini urung masak ini. Kok gawe ya. Lagi we. What? Sahur, sahur. Nah. Sahur, sahur. Lah, nan. Jan. Sahur, sahur. Ayo, Salah. Apa tuh yo? Aku ngorek gebuk kan salah kok. Gebuk kene. Betul apa sih kene? Wah aku ke mengentani menitan ke lu. Sahur, sahur. Ngono kuwi. Ojo banter-banter saya wengi. Ndak mribeni. Makanya mau rindik-rindik. Mau ki nang gebukane meleset. Kan gebuk kene ku piye? Pada kira loro apa? Aku wis jawab bener lho, tangi-tangi kowe. Mau iki petak Halah lesan padune iki gebuk aku kok kan cepet.